Tipe kok dituthuk nggawa anu, songkat. Ya berusak. Oh, tabungan ibu kaya harus dadi batu mbek Desri. Ajak jalan-jalan. Oh, Desri weruh jiko. Iki sapa? Kok Anu dhewe manjal tabungan. Pira? Oh, ditewer tak jikung tak jiwake sisan kabeh tak bagine ah ya muni ngono. senane dadak ditawani kok. Ora nawani muni arep jiko tabungan ini sapa wingi ke? Lah wong Aku anu ora ya laine tapi ning grup kuwi tabungane mas saiki pertengahan kok piye ngono. Wong kek tabungan ditawani kok. Lah terus akhirnya ya udah muni saiki. Iya to ya. Biasanya nang jaluk pertengahan lah pertengahan saiki yo padha wae tak tau. Ah. Napa iki Dek kok lorongan Dek? Ceklek to. Hah? Iki sawang iki lho. Lah keceklek. Junjung apa? Nanti kok lara temen. Nah ini nek pegel biasa kayak hot income ilang toh. Kok gak ilang? Ning gori sini ya ngono kae. Kok mau cek ning ngene aja. Ini ya Gusti. Anu bulke tiket. Alah wong tikete wis rupane kok ngono. Mbok kuwi dinganti jolke entuk lepak. Aduh lara deh. Aduh. Aduh lara men deh. Dolanan apa wis gede kok. Pak sepur. Keceklek kene iki yo. Apa ya? Aduh. Kok lara temen aja. Masa jujungku bahan wingi. Ya enting lho. Apa turu tak gawe bantalanku ya? Wis wae keblinger. Kak jikono mbodi kak. Loro kok. Kok setek kok.